Ngomong. Wong nggih. Nggih mung napase sing rapat. Iya. Ning tenan nek dagelan kan sekelas panjenengan wis wong kuno-kuno lah. Wong lawas sing wis jam terbange kuwi ora kena diitung kuwi tenan godhog rampuk ngono. Nadyan kula niku klebu wong lawas, gareng lawas, seniman lawas ning kula tetep ngangge pedoman nganjuk, Mas. Nganjuk kuwi piye? Nganjuk niku niku ngati-ati yen golek rejeki. Iya bener. Njuk niku njuku sing pancen kuwi jatahmu aja njukuk sing jatahe wong liya. Betul. Mula kula ya golek rejeki nggih sak lumrahe mawon. Wong kuwi anggere golek rezekine sak lumrahe nggih mungkin luntur nganti sok kapan nggih bakale entuk mawon rezekine. Banyu mili ngono ya. Nggih, sasa banyu budhek barang. Ya ora ngene banyu mili sing temruntun ngene. Ya. Banyen sampean ki dadi legenda tenan kok. Dadi nuwuhke gareng pirang-pirang desa nek gareng iki mula bukane ya sampean kuwi. Wong aku ya nyekseni kok mbiyen. Lah nggih, kula lahir kula lanjenengan nggih pirsa. Iya. Nek nggih wos monten kula mboten yen mumpung niki ditonton kali anak-anak kula. Betul. Kula mboten iman. Ilmu niku yen didem teng pikirane dhewe marake stres. Kula iso ngajari dagel ki ngene lho ngene-ngene ning perkara lucu lan payu kuwi tanggung jawabmu dhewe. Betul. Aku ya ngono. Aku iso ngajari wong metruk ki ngene lho, wong dalang ki ngene, carane ngene, teknise iki pengalamane kudu ditambahi iki. Ning perkara apik lan payu ya sakarmu urusanmu. Ya. Pokoke anak-anak kula gareng-gareng niku pun kula didik, Mas. Betul. Wong nggih kaya niki Pak Suhardi niki lak ndek anake dididik. Mau duwe anak nu nak ketoke enteng iki sejatine abot. Kok abot piye? Yen pun ngerti tegese anak niku jane abot. Yo, anak iki. Anak niku ANAK. Amanah saking Gusti kang urben dumadi. Kudu diopeni. N nantinya menjadi penerus garis keluarga. Akhlaknya harus kita isi dengan ilmu-ilmu norma sopan santun. Kolbunya harus kita isi dengan ilmu agama hingga tidak sasar susur. Pancen ngene-ngene iki sampeyan jagone kok tenan. Lah aku ora mung jago tok babon piye. Tenan kok. Asli huruf apa wae kok iso diunekke. Wah, lah wong jeneng sampean kula unekke mon iso kok. Lho, Purbasmara rada angel lho. Lah mula kerep ngejak gen gampang. Purba asmara pur ki purun sinau nadyan wis payu. Basane runtut gampang diterima. As asli Pacitan saiki manggon ning Solo. Mangsa iki dadi dosen ing isi Surakarta. Rasa luwih diutamake tinimbang tandani. Memang nggo duit 200. Oh, alah. Dalang ora tau nyekel duit kok maki. Enek lho dalang ora tau nyekel duit ya enek. Aku ya wis tau weruh. Kok paite ra ono. Wong jenenge wong nggih niki nadyan ngothak-athik gathuk ning kanyatan sing kula sebutaken. Apik kok reng. Wah, pancen ahline tenan kok sampean iki. Nggih, mboten ahli mung niki nggih juruse wong golek pangan, Mas. Ya kuwi mau golek pangan sing halal. Lah pangan ning ngrasani tanggane. Heeh, ning nek wancine ngene iki coba kowe monologa ya kena. Kowe banyula cara banyulan lawas-lawas ngono ki nek nggo saiki nek jaman patet ngene iki lak landhe to, Reng. Nggih. Patet saka ngene lak landhe. Lah kuwi kok nggo dongeng, kok nggo crita ngono ya isih betah sing nonton kuwi. Dadi ora kaya Banyol cara sore mau beda meneh cak. Wow, sepite tinggi ya iki pun anglehe pun kepenak. Crita, pamane sing lucu-lucu ning nggon wayang wong ki apa. Nggih, niki mung crita sak anane mawon. Dadi kula gareng niku mboten instan. Gareng niku kula nggih dilatih, nggih didaulat, digojlok. Kula elek-elek ngeten iki sing daulat gareng kula nggih almarhum Kinarto Sabdo.
Malah Mbah Narto uga. Nadyan sing natah sing nyungging bapak kula Swargi. Kula gareng pertamaanku taun 81. Wah, elok tenan. Ukuran putih iki 81. Niku gareng pertama niku bapak kula teng Mburi Kelir. Dadi niki wayang. Mburi Kelir niku bapak kula wirawiri kali monitor. Niku yen omong kula niku kleru, Mas. Niku wah pun kula mangan iwak utek, iwak asu, iwak baji. Oh iya. Niku nek dadi niku mboten membuat saya kecil hati, malah justru mempertebal mental saya. Bener ngono kuwi kok. Didikan iki kudu sing keras ngono kuwi. Nggih. Tau nglakoni lelakon sing lucu ora sampeyan ning panggung wayang wong. Ora. Napa nggih? Ya dieling-eling. Nggih jane akeh ning saking akeh dadi ilang kabeh. Iya. Pun mboten Zaman keserakat ngono mestine ya ana wae to, Rek. nggih, kula yen kula dhewe mboten tau jenengan weruh Prabu Kresna niku metu nganggo sandal japit. Tahu Mas. Dadi kula ngadeg Kresna niku Kresnane ngadeg ngeten iki jejer. Kula taman sikile iki napa kuwi? Jebul nganggo sandal japit. Dadi aku ngeten iki, Mas, sandal japit niku Mas. Iya. Niki wong sandal japit kok dikipatke lah ya ora iso ucul to. Niku nggih enten mawon lakon-lakon wonten niku enten. Dadi semua pekerjaan pasti ada kegagalan dan kecelakaannya. Tinggal bagaimana kita menyikapinya. Wah, tenan kok. Suka dukane ning panggunge warna-warna. Termasuk nek lakone Begawan Ciptoning terus dadi celeng terus. Ndase celeng das-dasan ki ora tau dienggo dileboni mongko jero diomahi tawon. Ceritane Lek Gunadi ki. Dadi celenge metu ki giras banget. Wah ana buta sing buta niku lak ngangge cangkeman. Cangkeme mriki lah udut. Urung metu udut sampengane cangkeme mriki. Lah kok metu ki lali cangkemane ra dienggo dadi kene iki lost control. Cangkeme iki ning kene iki. Dadi cangkemmu lah kancane cangkemmu dhewe iki. Kok dhewe iki makan kula dibutik-butik. Wong gero karo ngrimpus. Ngene iki karo karo masang cangkem. Lho elek-elek kula omongke mboten instan sebelum saya jadi gareng ngeten niku kula riyen ngerek kelir nggih tahu. Oh. Tukang dekor tahu, bahkan kula niku tahu dadi jeruan. Ngerti jeruan? Jeruan apa? Jaran, celeng, macan, gajah. Yen jenengan kepengin ngerti Bima bungkus